melu babat alas. Melu babat alas. Hehe. Goleti apa jenengane tetukulan jambu mau. Aku nemune pelem. Pelem apa? Pelem ijo. Karo apel. Apel apa? Apel abang. Apel abang ya jaranan. Digoleti ora ketemu maning ya sok. Iya. Mengendi Kang? Ora ngendi nguyuh dhisit kok. Kayak wong apa sih? Mau gena-gena nangkana akeh tetukulan ku malah dadi kon ki wit apa ki? Oh yo D5. Ya mesti buah. Iya. Wah, ana uler. Oh, ki kena buah enak ya. Deng, suwe-suwe. Suara apa ya? Geluduk apa ya? Rebutan apa ya? Apa Zeus teka ya? Utuh ya. Cewek apa ya? Wit ana dengkule. Apa wit gue dengkul ya? Min, apa ya? Aja nang kono. Kue mburimu. Mesti arep diledhamek buah nang kowe mesti ya. Ora uli nyong njaluk meden-medeni wis ora ana demit nang kene wong genah-genah nggih. Rambutan nggih Kang. Ana rambute gue. Rambute gue. Suarane kodhok apik banget kayak ya. Apik mat banget kayak. Astagfirullah. Innalillahi. Demit gue ya. Iya. Aduh. Astagfirullah. La haula wala quwata illa billahil azim. Ya Allah. Aku hambamu memohon pertolongan.